Arjuna nonton paring ada koko rabu paring dawuh ingkang nolong pustaka jamus limo soto Abimanyu sing kondo sopo wong aku dadi pendito ditutke Setyaki kok lah ingkang dados Kresna lah mbok aku dhewe ora ngerti sopo sing dadi Kresna Indrawati paman balik aku sing suwan balik. Antasena, ngapa iki yang bapa pembantune yang musuh kali mau ngapa? Ada Setyaki, mudar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa Pakong gegebuk cengle pendhita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Ngun paring adawu. Iku sing mimba Ratu Ndarawati sing ngandhakke Abimanyu nyolong pusaka jamus lima sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep apa kowe? Nang ngopo-ngopo kok mau dipandenge kok nangis lho. Ngece kowe, mataku gedhe ngece kowe. Ora Bagong. Ora. Mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakarang kang bombong raos sing manipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi atung repasganipun madhep Yayi Prabu ing Amarta. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manipun ing Raka ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanta ing Indrawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku lenggah ana ing Projeng Amarta. Kadangipun Kakang Nyayi Werkudaraya. Wis ndak tampa sia diaturke sembah lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Bratasena ndak gegem dadi ake jimat ora liwat prayoga nomber melenggah ning datul ya Projeng Amarta. Ora Udaraya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Projeng Amarta. Yayi Bratasena Koko Prabu nadan ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Janaka kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekicakna anggen jengandika lenggah. Ya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Yayi kula sedewa tur kesembah lawan pun Kakang ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalipun Kakang ora liwat udya pangastawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae Tampanana. Lupun dinggo jimat paripe, lupun dinggo jimat paripe gayana ning kasantosan. Mugi kasekicakmu anggen jengandika lenggah, Koko Prabu Indrawati. Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka.
bilir kelenggan menika manduka badhe kemareng tedhak wonten ing perut Jeng Amarta. Duka kawuh Prabu, saestu kula nedhi ngrakit rata kencana. Kinarya methuk manduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji yampian manduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi nadyan nembe kawiyo sing mengandikan kemauan persasat sampun tumplak punjen sinundul puyo bombong ingin tanpa pepindan manaipun yang ngoroko yang Ndarawati namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng roko yang Ndarawati krana menapa pangraosipun ing ngoroko yang Dwaraka pendak-pendak kula suwun dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kados dene ing ngoroko wangsul wonten negari Ndarawati malah kalompong sengeng sampun kata tepakan bincang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Rajeng Ndarawati. Yayi Prabu kula suwun kanthi sanget. Kaecalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati kang kados dene Ngamarta. Krana antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika kalih kaliyan ngatunggal ingkang boten sagedipun pisahaken yayi. Koko Prabu sareng maduka paring pangandikan kados mekaten bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun. Menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng rawuh mongko boten cecala ingkang saderengipun. Koko Prabu monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping kadang sentana Koko Prabu, monggo kula kanthi tul kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu Ndarawati. Jagat wasisaning ubathara wayah tur jagat. Yayi. Kula nyuwun paringa dawuh ing menapa Koko Prabu? Mugi dados ing kawuningan. Estunipun suwanipun ing Raka Ndarawati wonten Rajeng Ngamarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos. Ingkang pan bangkit pinambeng. Krana sampun wonten sabto ari lenggan menika, kula nampi sasmita. Ingkang lereking sasmita menika kala wau. Ngengingi babagan negari Ngamarta, ingkang saking petanganipun ingkang Raka Ndarawati. Wonten lampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta, ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Raka Ndarawati. Tumunten kaselak nata ing raos ingkang pan bangkit pinambeng ingkang Raka jumujuk wonten Praja Ngamarta. Mongko tanpa cecala ingkang saderengipun, yayi. Saring ingkang Raka Prapta ngene Kutagara negari Ngamarta, bingung raos ing manah kula. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni, ical kekuwungipun. Yayi Prabu, mugi kepareng mambabaron ingkang sejati. Wonten lampahan menapa ingkang dumados wonten negari Ngamarta, ingkang Raka nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabda utama paduka yayi Prabu. Mboten kitang sekedhik aturipun ing Raka ing mangke saged dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Darma Kusuma. Hendra ingkang puswitorum kasiling samilana mri Om Sekar Gadung Nas gandano ing maweh raras renaning driya
Koko Prabu mboten maiben Bilesti ning penggali paduka sampun nyumurupi dhateng lelampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha Wasis Waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Mabing Dorowati. Mila najeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Milenggeng saking menika gandheng ingkang raka. Sampun kajibah menika dados ing para kadang Pandhawa lan Kresna menika dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumuntun kababarna dhateng raka ing Ndarawati. Ing mekaten kula dhateng nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun Ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika, negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk, awis burga, awis wastra. Satemah para kawula kecingkrangan anggenipun padha sandhang tedha. Duh Koko Prabu, sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Ngantos bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana saya dangu kelempakaning para kawula ingkang sami makempal. Ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu, sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan. Satemah padhang raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi keparenga hamba barana dhateng ing rayi. Menggah menapa to ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Tumuntun menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta, kula aturi paring dawuh. Syaratipun menapa? Srananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak, tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya, nirmala temah jati, jati temah mulya. Koko Prabu, jagat wasisaning Ubadara. Werkudara. Nggih. Saka pitunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep kakangku wi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo mbarep kakangku malah saja inggonmu nampa. Sajae mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun Kakang nggone bakal ngunjuk atur ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ana ing Raja Ngamarta. Kena ngopo Kresna kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara. Apa? Sing jeneng pegebluk sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat. Panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papan ning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ning dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ingkang wis kondang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegebluk. Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon ngejak.
kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mesthine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadhang Werkudara. Apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane? Ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Syadi iki agal gruwal-gruwal. Ning penggaling Syadi iki ngrawit kaya jejaruting asem. Turta satriya sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ketaman pegeblok kok kowe ora iso. Ngusadani negaramu kowe iki piye? Gusti, yen perkara iki tak wali. Tak wali piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning Kurakasa golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Wela edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe aku dadi Darma Kusuma kakangku negarane ketaman pegeblug. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak koko Rabu. Nadyan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning boto rayap tur jagat. Yo, Werkudara. Sumene sawetara yayi. Yo, ngestoke dawuh. Yayi. Kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Manduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa. Wonten lampahan ke taman pegeblug negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mampunten. Sadèrèngipun ingkang raka, munjo atur sepadha Yayi Prabu, wonten sukolelan ing penggalih. Samangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Kula nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta sadèrèngipun negari menika ketaman pegeblug? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Inggih, Koko Prabu. Estunipun sadèrèngipun negari Ngamarta menika ketaman pegeblug ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada oncat saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegeblug menika kala wau, Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus kelima sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi durungipun pustaka Jamus kelima sada? Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para perjurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pun didunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka Jamus kelima sada. Malah saking menika gandheng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sak mangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dununipun pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu jagat masisaning Batara wayah tur jagat lila dal. Mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus yang jimat kelima sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar tenantuk karya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Milengking sakemenika kula nyuwun dawuh saking Paduka. Wonten pun didunungipun pustaka Jamus kelima sada. Yo, Kresna kakangku.
paringa dawuh nadyan adoh dikaya apa aku saguh goleki pusaka jamus kelima sada supaya ndang bali marang Projeng Amarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara, nggih. Arjuna lunten paringa dawuh, pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senadyanake kang padha nyebut yen to nata Ndrawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang ki rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangga kuwi yai. Menungsa urip ana ngalam padhang kuwi diwenangake budi daya dene pambudi dayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndrawati, mongko saknyatane Bloko Suta, aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka Jamus Klima Sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana Siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang mung sak kedheping paningal. Padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti, mugi-mugi dewa paring mengen kawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus Klima Sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kanggo aku mengkari manut Koko Prabu, semanten ugi kula namung kantun dederek. Yayi Aji, inggih Koko Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, nggih, kula mboten badhe selak. Nggih, Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo, Yayi, ganteng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Utama Pati-pati Linoe Pranayaka Tyasraharjo Panagare becik-becik Parandene tan dadi taliasing Kala bendu malah bangkit mangkinan dodro Rupito kang reribati Ong Tanggaping gati noto ing Amarta nalika semanten mulat nalika semanten noto ing Ndrawati sigra patrap semedi sigra nututi patrapipun ing Kraka ing Ndrawati noto ing Amarta Prabu Darma Kusuma datang kantun sanggane para kadang Pandhawa alampas medhi madaning Datulaya negari Ngamarta minta wanganing dewa wonten pundi dening pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal. Anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning Sang Rata ing Ndrawati sigra anjakaraken ing kraya Ngamarta kagiat kadra kasan sanggane para Pandhawa wau. Sinayeng manggelung mintonaken
mintanaken dhewe kramanira kang kumitirane ngasta. Kang kumitirane ngasta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi. Malah dereng ketinggal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang Rama ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun maring pepadhang kados pundi? Sampun maring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kakangku aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Kerkudara. Yayaji, kula wonten paring dawuh. Mugian dadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten Duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Werkudara, nggih. Ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh. Yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, nggih. Aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapake. Nggih, miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbok aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ke taman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang njalari pegebluk padha karo njalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare. Aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban ciladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggone tembung sama beda dana denda. Lire ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labu negara bakal tak ganjar sakmurwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura. Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling sia dikepengin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sagu. Sagu. Yen sagu tak kandhani malinge. Malinge ora lika jaba mung punggawa sarta kula warga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno, sing nyolong pustaka Jamus lima sada Abimanyu anakmu Tanjung Anom, Werkudara. Kakangku,
bersasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka jamus Klimasada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampaning kang kedah sinandhak. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kusik to. Kowe tak genah kesik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun Kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh Nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Syadi yen to ingkang nyolong pustaka jamus Limasada kuwi Abimanyu wis saiki menyang. Abimanyu patenono. Wah, kurang mentolo Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu semrono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka jamus Klimasada. Werkudara, kowe sok ngandhake to. Sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ino lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manungsa kuwi ana alane, sak ala alaning manungsa kuwi ana becike. Wis to titenono. Mulane tu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu, ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok matrapi paukuman. Nanging yen to Syadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendo penggali ing Syadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo. Nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sendhek Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu, kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing rayi panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to. Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Yodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna, kula nen paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah, ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek, ya ta? Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku, yen pancen Abimanyu kuwi luput, gunane apa? Yen to Syadi ora iso ngelingake karo anak Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora ndirasa kamanungsan? Nggone nyolong pustaka jamus Klimasada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku, wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Thank you.
punapa ta mirahengsun priyatin waspagung mijil. Tuhu datan po karyo sangkang rinmakan gusti gelung rino sak sekarnyo. Oh. Yayi, Koko Prabu, bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu. Krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjungan Nom ing Plongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentolo dhateng atmaja kula pun Tanjungan Nom. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Yayi, kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridhaning asti tan kuwa bedhahku taning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakating lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padhang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi yang nglampahi. Mila babakan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bila samangke supados Abimanyu sageta eling dhateng purwa Duksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsonipun tumunten mboten nimut purwa Duksina. Wentala dhateng atmajanipun. Nggih. Menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Nuwun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu kepareng waloka dhateng Roko ing Durawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking paduka Yayi Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Nggih. Koko Prabu, kula inget kula nate angudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang paduka kados pundi Yayi? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang tak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Angkarya Loka besok wong tuamu Pandhawa sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba amung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh lah dalah Yayi. Sinong mati jagat kinari among
ombak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrek kanggeng Wawito dedenceng dencengan Om Jagat wasisane Ubathara. Iye, nyuwun pangapunten kados menapa? Ta bombonge ngraos jeneng ngantika Yayi Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika Wahyu Kanalindran. Tumunten kathah pangudang, pangebang bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Nabi manyangripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun. Koko Prabu, menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satunggiling jalaranipun dening Abimanyu pantun tumindak anyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu, lajeng kedah menapa ingkang kula tindakaken sampun Yayi. Samangke ngentosi dateng babaring lampanipun Werkudara menapa diri Janaka. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nonton ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap. Menapa sampun paduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh. Babar pisan budhal kang padha sibah ingsun kundur ngedaton. Tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah nokno ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan nokno ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi kadangipun ngakang nekula sediwa pun ngakang kundur ngedaton kawula nokno ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ngamarta purna gatining pananggilan Sanatasa kundur ngedaton jlok saking dampar kene nek napa gambaran gading kadiraken sanggaring kolomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning keprabun tindaknya Sri Narata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatutkaca cumadhung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarda cumadhung dawuh ana apa Pak Bapak ngawe karo anak-anak Jodipati kabeh supaya ngadem ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena, apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung ambab baruna dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatutkaca, wonten timbalan jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datuloyo ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng barek kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku apa ana lakon ingkang elok-eloki mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sodo ilang saka negara Ngamarta nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha budidaya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sodo sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sodo ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sodo? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sodo? Sopo Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sodo? Bapak ora san dadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Tak aturake ngersani Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Gatot. Aja kaget le, Cah Bagus.
Andarja kaya aja kaget, Antasena kaya aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama Kyai. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula, Yaya Bimanyu. Mbok menawi Kanjeng Pandharawati kelentu, piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yaya Bimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono, apa ya memper, apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya iki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana padine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkat karo wong atuhmu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyi Prati rah letuh marang pasuryaning wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujude kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang le. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anom kok tok candhet sik Kang aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener si Wandarawati kok mentala ndawi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti. Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin. Tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu si Wandarawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti ning dom sumurping banyu. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara Ngamarta karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku, ayo neliti sing sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wis ben. Iki ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititip priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu, mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwa Ndarawati sing sak tenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karemu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwa Ndarawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Thank you.
Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta. Ya jagat Mangestu karo wayah bener jagat. Dalah. Kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis Waskitengesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul ora beda ora kok kelumpukan ing wong bodho lo ngalomo. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Mimbanata Ndarawati. Monggo pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe patining para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen abang menyutekaning pati. Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan ora duwe pengarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Lah dalah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas Waskitengesti paningalih. Werkudara ya mung manut ngono wae. Janaka ya mung manut ngono wae. Yayi Prabu Darmakusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncat ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pila dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku, kon ning Tanjung Anom kon ngrangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwa Ndarawati sing paring dawuh ngandhake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhake nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwa Ndarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh Sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula wektu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Wektu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Dik. Aku wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Dene nang kene, aku janjane pengen nuruti karepane atiku. Lho, kekarepane atimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke senjata cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi senjata cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek senjata cakra keri sekarang Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati.
aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampeyan muni keri, sampeyan berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho, aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang. Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki apa? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Cendhata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing sak sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti kok. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Kaca paisan. Yo, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok mingkutil kaya ngono iki. Epek-epek mlentunge kok dipamerke. Hmm? Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake permono jati, nganggo netra batin ora katon. Cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas Kristoke dawuh. Terus, Kang, terus. Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijaya Kusuma kok lali nggawa Sendhata Cakra mulo sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku salo ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentolo? Mentolo piye? Kok sampeyan mentolo ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Lah kok sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patine Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Pira kula. Piye Dimas Ben, aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Oh, piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih, nyaur getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek pitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis oke pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan
mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculungi ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungule. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora. Omong kesusar-susur. Omong susar-susur. Aku mangkel ono pendhita kok. Tuwek kok pakatine sak isoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Aduh. Antasena, antarso plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Unturjo takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo kidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya suwiwine dadi loro? Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Nek nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena? Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Kowe sing tak ajar dhewe. Bondo digendong Kang, diajar sanggon-gon. Yo, ngisoke dawa. Antarjo aja ya, Kang. Antarjo aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Heeh. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbre wis kecekel. Sumbre kecekel piye? Sing dadi tok sumbring perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjate gorene, Kang. Yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja, banteng sak kayang-kayange. Gatotkaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Kurang aku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misha! Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa yang dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing memba Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka James Lima Sada. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora. Gatot aja, ora nyolong. Ini suaraku tadi gede banget. Buktinya ini kan? Datu sapi manyu buta nidro pusaka. Ora. Yang menopo kan, jadi yang itu minta katus megaten.
diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejai, sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatut Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapal. Wong aku ning jalan wayah tak jotosi to. Gatut Kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono kae, Kang. Ora mentolo aku iki, ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Pola iki nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke. Nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, undal ambekan, hembuskan napas panjang. Aduh. Iya, Mbak. Pelo aku. Diantem Gatut Kaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye, Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku disembuyan lho, Kang, sembuyane Jiadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku yo arep ngejur-jur, wis ben ora dianggep anak Jodipati ora apa-apa. Yen ngono aku yo sago, ora dianggep anak Jodipati ora apa-apa, ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis, sing arep ngejur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cengeng aja. Aduh, yo nganggo guyon sithik to entar sena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijor-jor. Mergo sampean pakartine sak ngisoring delaman kaya ngono, ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang, Kang Antarjo, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang loto tak jawi mabur sing buanter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke jawuh Dimas. Mangkah kanggro sesumbar lindo bumi konjengku maludok kuntur ketup. Ong-ong, lumembak penyukangku mambang. Ong, waduh mati aku. Aduh, romo penemban. Lurak sambun ngemutaken penjenengan. Sampun ngantos nyagai datang dawuhipun Sinuhun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun bapa menemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi, nek kula ngewangi tutur ketawul ora ana gunane. Sinuhun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani asa tama ngamuk ning Ngastina. Paman Harya Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Sampun wonten Sabtu hari kelenggan. Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina. Minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados batang. Ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut manggihipun paman Loso Jenar. Bapa menawi Durna menika pikantuk karya menapa mboten. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu bapak-bapak kakang Penemban Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan. Kakang Penemban Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penemban Durna menika sanes pendhita cepete nanging menika pendhita ingkang kalukeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan, guna kanuragan.
mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penemban Durna. Turta panjenengan emut, panjenengan prisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penemban Durna. Mboten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penemban Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun satraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penemban Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna, nanging sebab menapa Bapa Durna mboten kundur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penemban Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Penemban Durna langkung rumiyin suka, suka pari suka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Ban, wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hadining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja mung matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane snapa sing mangaturake menika mboten jumbo kan lakon sing wis lakon. Nggir, kula nuwun sewu ta. Panjenengan mriku nyuwun mriksa, mongko kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka mriku badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing plasa jenar. Menapa kula nalik kosowan wonten ngarsa padika, salaminipun kula menika suwita. Menapa wonten atur kula ingkang dura, kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penemban Durna menawi sak mangke Pandhawa sampun pejah, penggalih paduka dipun tentremaken, penggalih paduka dipun damel ayem, sak mangke nggadhao pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Penemban Durna. Ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggir. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika ong duharing ingsun Werkudara ten kapareng kene ong dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasarup pelajaripun Bambang Swatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Swatama ora tinimbaran sowan teko kowe ngabiyantara wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi antatosna ing kaweningan. Ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndrawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James Lima Sadripun Cidra dening Abimanyu. Malah sak mangke Werkudara sampun bidal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama Kilan Prayitna. Kanjeng Rama anggenipun sesingla Nata Ndrawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun piloro turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara. Dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Durna sinuwun. Nek ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi batang, batange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan aja ngomong napa? Kerembak kerembik. Ora ana nyatane patih model apa sampeyan?
Prabu Duryudana utusan kan Bapa Pakabagan Durna menika kula sampun mboten matuk, kula sampun mboten rujuk, miwah kula sampun mboten condong. Nek pancen wong Astina menika mboten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukel sing licik mateni para Pandhawa. Sakniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sakniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa tekan ning pati nang jebule Pandhawa isih urip. Malah sih dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna, kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean, mangurusi perkara sampean. Pripun paman? Kedadosanipun kok kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten. Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten pesta? Aja kuwatir, aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik ploso jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kandhan. Iki tantanan jogete Pati Sengkuni nek ora gawe iso ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Pati Sengkuni. Ringesaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantan Tabib. Mangkah anggro sesumbar lindu bumi kuncingku maludhuk kuntur ketup kuntur ketup lumimbak penyukangku mambang. Oh, lho menika sinten dipun tepangaken? Kula menika wingking saking negaring Pagralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa iki wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal saka 5. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasampunipun kula menika suwita wonten ing saka 5 tumuntun Begawan Durna paring dawuh kalian kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu-ngelmu saking saka 5. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing saka 5. Saka 5 ketingal suwung. Sarang kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangkir miye. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalindranipun sampun mlebet wonten ing kedhaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wah ta. Patih kondang mbubrahke wong omah-omah. Pun monggo anginipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sak mangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah menika dos menika guru kula kok ajeng mboten nonton yo kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangkir piye? Kok Bapa Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mangsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapa Durna sagah, sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan rumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangkripun. Terus Pandhawa niku luputen apa? Apa arjung kang kawibawan negara Ngastina? Mboten.
kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun maapun ten, menika sampun pakaryan. Walah dalah, waduh, naingaten getun kula. Getun kula suwita wonten saka lima. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat niku kantosku berbeken ngumandhangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sak menika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gelo dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Kula ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron saka lima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa? Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten napa kula menika adul-adul kula weruh dhewe nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena. Ngajaro Begawan Durna ning rasane dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nuthuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo mati ra kowe Eyang Durna. Ayo kandakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangir piye? Mangir piye? Sing ngendika ngaten wis sinten? Antasena Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna diel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon bilani karo gurune sing tak ajari iki. Mangir yen. Lah kok dadi kula malu disombari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula bilani Begawan Durna. Ning jeneng kula sing katut-katutke, ndi honto sing nonton to? Kula jangkae legane ati. Wah. Celuk lekmu prasa jenar nek ora iso gawe geger. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu kloso, gelar kloso ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan. Ayo saya mangkat. Butuhe karo karepku entuk tontonan, antar jantosine diajar Ratu Sabrang. Wah. Kulo Esto, ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Iye, ngisahaken dawuh, tak delok wong perang. Satri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Ronang kono meh kakiri gawe gelar ira wang-wang. Ong ong. Tandang kitori sang-sang kadalarum. Ong. Wah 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 keparat. Gugu karepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mrene lakon pojok plareting kahanan. Lah kok kesempyok arak tenan. Wah, dah. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna dan aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakartine elek. Ning aja nyebut nalindraing pagralon Prabu Wirandana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata kewak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama bareng. Thank you.
maglah gerkancang. Sowoy! Lui disik ngaku. Ono lain dro telata sabrang kui ngaku sopo. Takon ngaraku nalik lui pagralun Prabu Wirambulu Tiwo. Balik kui sopo. Satu ring jangkar Bupi Raden Ontorjo. Sopo? Ontorjo. Lah! Candiak menungsane. Sing buri lo! Adine kakang Ontorjo aku Ontoseno. Wah! Sisan gawe wong loro. Sing nyumbari karo aku. Iya toh? Kui nyumbari karo aku kui rasan datak silak kui ojo kumbi. Kaya aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling pati Sengkuni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaran pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa. Ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoo ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ana ngerti kentang ki meneh lakon kok ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe rasa dadak silak. Ora usah silak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepede? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu. Aja tuntang Prabu Wirambana Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kowe arep ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora usah dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambana Dewa. Ayo. Tuh kapake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedilo, wis jam 2 kurang seperempat ayo gek goro-goro ngundadel kekesuken. Iya Dimas, oh ngono ya kan yo mangkat yo. Sulika ndeng ajeng dadan kawusa lampahing sanggir patpuno kawan lampahing risang Werkudara ngene aja mangkah nganti persasat kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing sang Bratasena wau. Jor lakune angin gugur anggrane ngarga Kurukurnita. Kurukurnita kakiri-kiri orek bumi pagembita. Wah, Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong Gerang, Rama Kyai. Mugi parenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menoping badhe katindaken Rama Kyai menika klentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adhimu Si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Widana Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun tuwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna. Ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatot li. Memek mripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak
sing wani karo eyange, wani karo guruku, Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badharke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo Bapak Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu. Jangan ngayal, ayo. Ayo. Wah, setan. Wani karo wong greng ya, Men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sare iso ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake kok. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Ngadeg, angel ngadeg, ditul-usul. Jaedan. Kang, Eyang Durna gorene, Kang. Sia-sia banget karo aku to Antarjo. Oh, wiwit jam 12:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remuk, aku remuk. Madeprana, Mbah. Wah, Durna bapakku. Oi, kok mimisen. Ditanya nggon irung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anak iwarku dulu sing wani ming aku kok. Wah, wani ya. Wah, tak kek iya apa-apa gue. Iya. Nek kongkonan tuku rokok, wegah aku. Wah, Jaedan. Gugu ngarepe dhewe. Ngaku, Mbah. Ngaku ora. Ora gelem ngaku, aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dulu, Nek. Eyang Durna salah. Werku Durna. Werku Durna. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Ngopo? Ora wedi aku. Dimas aja kurang ajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger. Aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aleman, tangane kok dadak uthik-uthik. Diwalik malah. Aku pancen mbebono to Ndurawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abi Manyu. Abi Manyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Andela. Bareng tenanan kok isin aku. Kanggo mesti turu nang lapangan kanggo. Mergo isin. Ah bapak iki nek isin ngono kuwi kok bali nang Jodipati nyeret kloso. Gelar ning ngarep gawang kae terus nglekar. Areng bal-balan bareng isin nglekar nang kono. Entar sen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, werku dara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ana perilak pecah sirahe. Kang, bondo gendong. Nek nganti Abimanyu tekan ning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Oh,
Moro sang ngarjuna semuanya kang kamanungsan kasepan tingkah ing mungsune lan padha kadang Kanjeng Ibu dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putra pun Abimanyu dene Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu nyaya kula Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestuning pun Ibu tampanana kula pendhinggo jimat Kanjeng Ibu Wala Sri Kandhi kula ngaturaken bekti kula kunjuk atubat opat Abimanyu ndak tampa gawe gedhe ning ati kula liwat pangestuning Ibu Sri Kandhi tampanana ya kula pendhinggo jimat aripe Gusti Ayu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Garing ndak tampa. Nala Garing ndak tampa. Gusti Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk tak tampa pangestu tampanana. Gong. Ngaturke bekti. Aku wis ngedhepe mripat siji kok. Lho. Maksudmu? Oh, jane. Kurang ajar ngene juragane barang. Diapot-apot ora. Sapa lena prampeh lalis? Wah. Semboyane elek kowe ora. Ibu. Unten mari damel menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Klongkowati. Kaya ngene rasane jejering ibu ingkang nandhang rasa kangen lawan atmajane. Mula nganti tak rewangi aku. Ninggal madu koro mung kepengin sak pejagong lawan atmaja kuya kuwi sira kula Abimanyu kejaba saka kuwi nggir kaya ngapa to penggaling ibu munggone remuk krana gagas impen ingkang wis tak lakoni ora ngira babar pisan jroning pasumpenan teko kasatyan madu koro duwe gawe mantu luweh-luweh kaya ngapa to kageting penggayeng pun ibu bareng sira kulup nalika tak panggihake sarta ketemu karo pun ibu sira atmaja ku Abimanyu wis nyandang cara manten lanang gereneng lelakon apa Abimanyu miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar Ong tinon ler kekonang surem soro tetan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing tumaratap penggaling sangongko Wijaya dupi midanget sabdanipun ingkang ibu nengge Dyah Ayu Wara Sembadra ya sang loro ireng dadya tambuh-tambuh penggaling sang Angka Wijaya katrenjo rawuh ingkang rama ing Maduka Raden Janaka Dukrajo kan balarapan. Tenang ning samudra langit. Oh.
Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu niran bodho kadang Kanjeng Paren rawuh ana ing Kanjeng Anomaku ngaturake bektiku katur ya Kanjeng Paren ibune ku lho piye ndak tompo gawe gedene atiku atau patok Pak Pangeran kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandhi ndak tompo ora nyono lamun sira ibune ku lho teko mapan ana ing Tanjung Anom gedene ngrasa kangen ingkang drebolo jroning ati wekasan aku ora kuwawa ngampah trimo ninggal kasatyan madukara tumuli papan ana ing Tanjung Anom ingkang sak perlu nyumurupi lawan kahanane atmajamu angka wijaya bocahe menyang endi aku pengin ketemu karo angka wijaya ya Abimanyu Kanjeng Paren Kanjeng Paren sampeyan kuwi kepiye teko rawuh ana ing Tanjung Anom mongko anakmu lanang mabuka ana ing pepungkuranmu teko ora mas padhake kelawan lungguh anak majamu si Abimanyu Kanjeng Paren Bang Wangaruna kadine trane nganggo rapo kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca bebetoke ayam wana Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus apa to sababe dinipun Rama teka ning Tanjung Anom rawuh ana ing kasatriyan Plongkowati bot-boti abot ngemban dawuh wong atu amuh ing Amarta Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu Punta Dewa ing wigati bakal maringi bunga lawan atmajaku Abimanyu lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dene Kanjeng Wa ing Amarta paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Abimanyu perkara kuwi kowe ora usah dadak ngerti nanging murugake sawangen bebungah ingkang wis diparingake dening wakmu ing Amarta wis tak gegem iki nggih. Mara gage tampan ana. Kanjeng Rama monggo latri maringaken kula nedhi anampi paringipun Kanjeng Wa Punta Dewa nya tampan ana menungsa iblis lanat. Diantem sak banter-bantere. Semaredan. Aku didupak kecemplung gejlik. Ora ono gejlik kok. Aduh, sapiteng iki, Truk. Ayo wis pas nek kowe cemplung sapiteng. Wong bentukmu kaya cuwilan ndasmu. Cuwilan cengelmu kira. Kang Semar Abimanyu piye? Patobat, pangeran menjeran nek kaya menapa, pangeran? Petruk ayo parani dan setan Kanjeng Rama lepat kula menapa menapa kula nggadahi kalepatan kula dipun jempalani dening paduka Kanjeng Rama upami kula nggadahi kalepatan sampun malita kula dipun jempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak luputmu mbok kendhit mbok impit menungsa ratatanan Abimanyu kowe tak gedheke wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang bareng gerang kowe ngorek-orek raine wong tuwa iblis lanat iki Oh,
Mungkir cah bagus. Lah tadi kowe iki jemalane nganti kaya ngene kutah ludira, pasuryanmu cah bagus. Mengeran, mengeran aja bayi wingi sore ayo gerangane wae mungsu aku legane atiku. Kowe luput apa? Kowe kleru apa? Kowe tumindak sing nalisir mboten Kanjeng Ibu. Nanging Kanjeng Rama mboten ngendikaken kalepatan kula. Tobat. Kanjeng Paran bapakne kula. Wis mentala karo anakmu dhewe gunane apa aku suwita karo wong lanang sing tegel karo anak. Enak nonggon murid tak tinggal karo anakmu Abimanyu ayo lunga wae cah bagus lunga Abimanyu ki putra panjenengan. Nek pancen Abimanyu ku luput tenggo napa? Luput tenggo nendi dikentikake sing apik-apik wong tuwa kok durung nyemparani karo anake dhewe. Nek cilik loro gedhe tekaning pati sing kelangan sapa? Batobat. Ora sa Abimanyu setok pulasara ya bojomu wae pulasara nen. Kowe njaluk apa? Batobat. Mancen wis kepancing jiwane ngepet. Wong wedok iki nek nesu ora perkara nggone rusak. Ning ngantem karo nyakar bareng. Jambak nyakar jiwit grisi. Tibani pusaka kontal mbuh tibamu wis Sri Kandi. Duka badhe mejahi rayi kula pun Abimanyu. Monggo kula aturi mejahi ingkang putrawun Gatut Kaca. Menawi Abimanyu alit sakit ageng dumugining pejah, kula mboten badhe kantun bela karo wong luput. Sapa sing kepalangi Janaka ora bakal iso ngendhake kamurkaning Janaka. Abimanyu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Abimanyu wis nyiprati rah letuh mbebecer asmaning wong tuwa ora ana gunane urip ning alam padang paman kula aturi emut eling-eling piye banget Ndara sampean kepak. Den boyo eling to. Boyo eling. Ampun kaya ngoten. Abimanyu nang ndi Petra? Nek kula mbloko pancen sampean mesti ngoyak. Wong sampean niku watake nek wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iyo Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa. Aku ora trimo. Boyo eling. Isareng ora. Kulo niku ndandani ape-ape lho. Kulo niku ponokawan, kulo niku batur. Sampeyan lututke sprono sprene, sikil digo sirah-sirah digo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sak penake kok ngono nek sampeyan aja mati Ndara Abimanyu, kulo sing ora trimo. Ayo, ajeng apa sampeyan? Kira-kira wani kali kulo tak tandangi tenan tekane atiku. Wis kono terus kowe. Piye, Truk? Gagal.
Ngopo e, Gong? Pencak sik men gila. Maksudnya piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kowe sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak dujuk-ujuk dipatrapi paukuman. Ana pancen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mengar dipateni anggape piye? Hah? Kowe iso kandhani ora jan? Piye, Kong? Gagal. Ana ndi reng tuku es teh? Wo tak kira arep ngeleke ndo rapi manyu. Mancen daramu kae mbuh. Petruk nolo garing Bagong ditinggal lunga wae mbuh dadine. Enggak lah ya. Derekke daramu Sembodro kae. Lampahing sang Woro Sembodro semawana ingkang putra Raden Abimanyu melajar saking pambujunging sang Arjuna kocap nalika semono madeg wonten ing pertapan enggal aran pertapan Widara Payung. Sesuk neh nek ming nyacah ya aja ndisiki kanca-kancane. Inggih. Aku ngerti nek kowe kuwi cepet lan iso cetha ning ra ya nganggo aturan. Iya. Sesa-sesa. Iya, kasihan mekaten. Akeh para kawula Widara Payung kene nggonku mangrek marang pertapan. Nok-nok. Saya akeh mula reksanen para cantrik aja nganti ana ingkang padha gelo merga ora sak iso sak pejagong lawan begawan Widara Dewa Pate Widara Yaksa. Inggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono, mengko ingkang luwih wigati nggonku mapan minangka dadi pendhita iki sayekti ming dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mekaten mremban iya. Lajeng sinten ingkang badhe anampi kanugrahan mengko sira cantrik Widara Yaksa bakal prisa dhewe cantrik. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Nuwun sewu, menika wonten wujuding pawestri. Panjenengan sinten, Gusti Ayu? Penemban sampeyan sapa? Nami kula Widara Dewa, menika cantrik kula Widara Yaksa. Menika pertapan Widara Payung. Aku Woro Sembodro iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane. Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petruk sing mburi dhewe, Bambang. Hi, kowe. Truk, mbok nek nglucu ki ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyuhe kok nutuki sirah. Wonten menapa, Dewi Woro Sembodro? Penemban, aku nyuwun palilah. Aku tak mapan ana ing pertapan kene. Sawetara wektu tampan pasuwitanku, waduh nyuwun pangapunten. Menawi dinten menika mboten saged. Sebab apa menemban? Kula badhe minggah wonten ing Kayuwangen. Lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing Kayuwangen? Mergi Kayuwangen sak mangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing Kayuwangen badhe kacemplungaken kawah candra dimuka. Krana titah kala wau dawah saking
jagat minggah wonten ing kayangan, dawah wonten ing kayiwangan, wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipun cemlungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Sapa wong sing tiba ning kayangan tumuli diluputake dening dewa? Wonten kalih sapa menemban? Setunggal pawestri ing setunggal kakung, ingkang pawestri nami Wara Srikandi, ingkang kakung nami Raden Gatotkaca. Jelek dadi buta sang Wara Sembadra. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja, nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja. Dewa ora mbalekke dulurku siji anak kula nang sungsang bawana bali kayangan. Cahayu-ayu iki nek menesu mah medeni ya, Gong. Nekat e Cahayu iki nek nesu. Ora mung dadi buta sok marani nang omah barang. Mulane aku wedi tenan ae. Ha iya. Mau nekat nyemelangi asli. Apa yang pindah ya aku? Kono kawan ora do cerewet ndak ora rampung critane. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta. Dewa Kakang Rada menonton yaksa minggah. Kae nggih dipun timbali, Dik. Sapa kita? Badra yaksa. Badra yaksa. Ya. Kuwi gatine. Aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candra Dimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplung aku ning kawah mau, cetha yen to luput. Lupute nggon endi? Tiba ning kayiwangan gawe rusak pepasre ning kayiwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan amung sak aksara, nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa lakon tak gawe sungsang bawana bali kayiwangan Suralaya. Dalah perkencang wae. Matak-matak ngari cedhe sapa sing gawe. Wonten menapa Kakang? Teko Kakang bengok-bengok kados mekaten. Hah, jebul bener ngen aturipun yaksa menika di. Menawi jengah tiga di Prawis Jembatara Guru menika badhe nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten kawah Candra Dimuka menika mangke lepat. Menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadewatan matra pipidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika, menawi ngantos kayangan dipun namuk dening Badra Yaksa menika, menika mboten sae kedadosanipun. Kula mboten ajrih kaliyan yaksa menika, ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi. Mangkala dipun mriksani kanthi permana jati di jagat dipun ngatur. Badra Yaksa, ana dawuhmu apa? Ya, ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka, nanging racuta, racuta Badra Yaksa ora pantes. Ing atase sira iku mesti kaning wanita teka wujud yaksa kaya mengkono. Wenteh sejatine wujud. Thank you.
Sambodra, Sri Kandi. Kula nemparing kadhawuh Gatotkaca. Mboten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakar tining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sambodra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Sri Kandi lan Gatotkaca. Aja nganti kita adoh-adoh kelawan Widara Dewa ing Widara Payung. Sayekti Widara Dewa dadi lantaran tu medha ing kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Putri ingkang lantip panggraitanipun Dewi Wara Sambodra. Turta kasilungan kawisaksanan ingkang linuwih dhateng sak pepadanipun. Penemban parengna suwita. Aku karo anakku Abimanyu tak mapan ana ing kene. Kula inggih badhe suwita. Yen perlu aku wengkunen garwa ora apa-apa. Kula dipun tampi maswitan kula mboten menapa-menapa. Piye, Cantrik? Wah, sae. Sae-sae dengkulmu mlocet. Pendhita kuwi ora klepetan marang nafsu. Donya inggih ning nek nyawang kaya ngono kaya alah. Aja edan. Gusti Ayu monggo kula trilenggah wonten ing mriki kekalihipun ngaturake panuwun menembah. Sambodra ora tepung. Sri Kandi ora kenal. Sri Kandi ora kenal. Kula napa dos pundi? Omah lara sikilku. Ngopo ora kenang keprak e. Jempolku mak kletuk. Ya wis mulai rasa metu-metu iki sarep esuk kok. Wek. Justru esok ngene iki temen jae. Cai kan. Aku ora butuh ayak. Oh ya wis ya wis. Lah kok dadi kowe malah jejer karo pendhita tuwa kaya ngono. Tuwa enek gemati wong milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Tuwa enek gemati wong milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Bapak kok wani nyempalane karo anake dhewe. Sak penake dhewe nggo abrak apa nggih bojo kaya ngono bagus nek gerus. Ampun kados mekaten yo ben. Pokoke aku mung trimo entuk wong tuwa wae ning gemati. Cangkeme sapa? Kula. Kudu suaramu ora kaya wiyaga. Oh ya wis. Ngerti ya? Gelem bali karo aku apa ora? Ora. Sri Kandi bali karo aku. Ora bali. Ora teklek kecemplung kan. Gal. Ma. Rene. Ora sudi. Begawan sapa jenengamu? Widara Dewa Raden ngrebut bojone Janaka. Sedumuk bathuk senyari bumi gaglak limpamu. Sak gelagah gedene panah parandene tumanduk ing dodo sirna margalayu sang widara yaksa babar satra ing garbur diraden Arya Setyaki. Wah! Setyaki kula nenparing adaw
sing dadi buta mau sapa? Iye kula Kakang Mas. Kok dadi buta ndherekaken Koko Prabu? Yen ngono sing dadi pendhita panjenengane ngertos piyambak. Aduh Koko Prabu. Setyaki wong ngendhau. Sesuk raine ditambani. Nggih ngestaken dawuh Kakang. Koko Prabu. Lho kok panjenengan raden nyebat kula Koko Prabu? Koko Prabu sampun ngantos selak. Waduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang lahi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Jebul Kresna to. Hus. Karo ratu kok Kresna Kresna. Wah, jiger iki. Tak kira sapa e? Ah, jebul. Sesuk senjaki ditambani rene. Iya, iya, iya. Wah, sing kene resik madhep rene. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bet. Nah ditambani mesake. Wis jan aku sik suwe-suwe mah sesukan do anarkis anarkis. Arjuna wonten paring adat. Koko Prabu paring dawuh ingkang nolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Sing kandha sapa? Wong aku dadi pendhita ditutke Setyaki kok. Lah ingkang dados Kresna. Lah mbok aku dhewe ora ngerti. Sapa sing dadi Kresna Indrawati, paman, balik, aku sing suwan, balik. Antasena, ngapa iki yang bapa pembantune yang musuh kelima ngapa? Ada Setyaki. Modar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa pagong nggo gebuk cengle pendhita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Ngun maring adawu. Iku sing mimbo Ratu Ndarawati sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep apa kowe? Ngopo-ngopo kok mau dipandenge kok nangis lho. Ngece kowe, mataku gedhe ngece kowe. Ora Bagong. Ora. Kowe kok nggawa strapless ki arep ngopo? Iki kita anggo turu. Aku turu kene ora anggo strapless kene ora iso turu. Eh dora nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge Wisuna. Iya iya. Gawe Wisuna, gawe Wisuna. Oh Prabu kira lu ajare. Wis Setyaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mah. Disalep. Iya iya iya. Senopati kok durasen kaya ngono. Wong edan sampun kondur. Oh nggih nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten, mboten. Antar si aku bali ya. Iya, yang atau satu. Aduh. Mengunuhnya nyangoni. Entah sini aku bali ya. Yo mbak, hati-hati. Bagong, ngapa aku pindah ke no? Aduh. Modar kowe, kena janggutmu dewe.
Wong tangane cupete kok nyaduk kalian. Modal ora kowe. Wis padha bali yo, kanane wis padha ngontor jonto sino. Yo yo Pakdi, ngestaken dawuh. Bagong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenangan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya wae. Adoh lho. Werkudara iki saiki nang Secang. Masa kene Secang kon mlayu? Mlayu ora gelem tak pecah sramo. Nggih, ngestaken dawuh. Lonton paring adau. Nadyan Abimanyu ki atma jamu nanging luwih prayoga lamun sira Dimas padha nyuwun pangapura karo anakmu. Merga Abimanyu ora dosa ora luput. Wah, Abimanyu njaluk ngapura. Anakku nggih Abimanyu njaluk ngapura ya nggih cah bagus. Mboten dados menapa rama kekalih. Sedaya dados pamecut pandadar. Pangung kaling jiwanipun Abimanyu anginipun tansah netepi engkes. Jiwa kasatriyan. Werkudara. Nggih. Pun Kakang madeg pendhita sayektine tinitipan dening para Jawata wujuding wahyu katentreman. Wondene wahyu katentreman mono pinirang dadi loro. Ya kuwi wahyu katentreman ndak tampa lan aku ingkang wajib nampa dene wahyu kaprajuritan ditampa dening Werkudara apa dene Arjuna. Ngerti ya? Tentreming jagat sawigung iki yen tanpa ana satriya, satriya ingkang jiwa perjurit, jiwa kasatriyane mbok junjung dhuwur, tangih jagat iki bisa tentrem Werkudara. Yo.